Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bro. Iki aku rada panik, bro. Iki aku kejadian ribut mergo tadi aku simpangan karo wong tuwek, bro, ya. Simpangan karo wong tuwek ini sawah, bro. Wongnya ngomong aku karo apa jenenge? Terbata-bata ono. Mas, aku wedi lho, wedine apa ono? Ning kono enek bayi, Mas, diadek kedus. Ternyata ada bayi yang dibuang, bro. Ayo iki saiki diparani lokasine. Ya. Ki wong iki apa jenenge? Ora wani, dadi lagi ngomongi aku. Ki aku moro OTW di lokasine, bro. Ki aku rodok terbata-bata, bro, ya. Ki enek. Ya padhe marang ngene mat ya. Iyo pas aku pas marung gone mat, mate iki gak ning omah. Berhubung aku ning arep ngomong, "Mas, wong edok wis sepuh ngono." Wong edok sepuh tiba-tiba ning kono nek bayi diguak ning kredus. Wong e krungune iki krungune nangis tok, bro. Kok ora bener-bener. Krungune nangis tok. Dan ini aku dredeg, bro, ini bakal harta iya ya, tenang, Prabu, tapi tenang kita ya kita ini dulu reaksi nih, wong ini tau nana tenang ini sampai agem-agem nah, yuk, tapi ini sekudunya dia aja ngomong polisi sih, bro, ya jadi pas tekno sih ini tadi aku harus memastikan, bro dredeg aku weh, dredeg, Prabu? Dredeg, kalau kali dredeg-dredeg, dredeg-dredeg iya, bro, ini emang ya Allah, aku sampai gajepatan gajepatan ini mau aku jane. Tapi berhubung enek wi pertolong iki aku dua aku pertolongan. Dalep posisine barang kan nanti kuburan loh. No. Posisine ya jare ning sebelah makam ngene cedek mati klik, bro. Sik bro kita rekame dalane, bro. Rekame dalane sik ya. Lo adil lah lapor lurah sik opo langsung polsek. Penake tenan. Nek tenan penake lurah sik e, aja polsek. Kok nek awake dhewe lapor polsek, dadi adek kon dadi saksi malah. Dadi saksi mending ning lurah kok dhewe rono kambek lurah. Maksudnya anake sapa ya tego ya? Gua ya. Dia aku ngredep lho, Bud. Kok mentolomen ya Allah. Wong tuwek sepuh dua aku lali jenenge, Bro. Ketoke wong sawahku nih lho, wong sawah lor lho. Ya, Bro. Sik, Bro. Tak awali kamera. Oke, bro. Ki ning daerah kono, bro. Penemuan bayi, bro. Ya Allah. Ayo. Ini punya ngisor pohon kok ketoke. Sik. Ning wedi ya. Sik, pati sik, Bud. Endi ya? Ini andek gedhi. Andek wit gedhi. Ning endi ya? Sik. Sik, bro, ki ning wit endi ya? Ayo, Bud. Cepet. Si ajarin kan nempet apa, Bud? Nempet ploso mungkin. Ploso? Kayak suaranya, Bud, suaranya, Bud. Iya, iya. Sekam lo kan? Kerinting gak, Bud? Sekam lo? Kerinting gue? Iya. Masa kan, iki, ditutupi kresek. Hei? Masa tutupi kresek, iki. Tuh, suaranya, Bud. Masa tupi kresek bimbing? Aduh buat demi saya, kok ngatain di sidik jari barang kok? Tapi menang beda apa-apa. Wah, tenang, Bud! Ya Allah, anak sopi berut ya, ayo. Ya Allah. Lanang pedok, wih. Lanang wedok iki. Bu. Lanang wedok iki. Wedok, Bud. Wedok. Piye kok mentolomen lho. Orang tuan ya Allah. Ya Allah. Sing ora duwe anak lho pengen duwe anak kok duwe anak digua ngono lho. Ya Allah, sakno Bud ae, Bud. Bud. Saiki nek tak wong sating ngono sebut. Ayo. Gowo gede lurah ya. Eh? Gue lurah apa gue RT sih? Pi ya, di penak pi ya. Penak ego gue RT sih apa toh? Penak ego gue RT sih apa gue lurah? Tapi sih ngerti apa dia lo terus diupain nopo ya? Diupain malah apa? Kau padi kan ulung. Itu toh? Iya, itu ya Allah. Oh, wah, ini yang ngono lho. Oh,
kok mentolo meneng kuburan apa mek enek wong tuwek kenge apa yo enek wong roh lho ngeri-ngeri ya Bu ya tapi ki anak manusia lho Bu lah yo ya Allah wong kaya dhewe niki lho gak duwe anak pengen duwe anak ya Bang ya iya ya Allah duwe anak kok gua kok ngene lho wis kita kena anu lurah ya ya gua ngene lurah sik kok dianu ya sik Bro ya tak gone Pak Lurah sik alhamdulillah oke Bro ki mau wis tak Bud wes dikekno lurah ya? Iya. Alhamdulillah sik iki. Tapi aku terus terang sik ndredeg, Bud. Aku sik merinding iki lho. Tapi mau sopo ya? Tapi mau lurah ngomongnya anu. Ini ngomongnya piro lurah mong? Lurah iki yo pokoke arep digoleki apa keluargane asal usule kondi kan yo gak ngerti. Arep di DNA jare. Heeh. Aku kok digone polsek sik. Masuk. Yo. Cukup nek kok ya aku. Iku berarti di DNA gak tapi jare digone rumah sakit tok. Iya iya tok tetepan. Dicek sih anune. Kok iso kaya, ya. Kayak kok sapa kok sapa. Tapi koyo toh-toh barang mau gak enak ya. Tapi gak sampe ngecek. Gak salah ngene wong dianu kok wisan kaya diklambeni ngono kae. Heeh. Tapi di bedong barang jan. Sing panik ora ini aja nyantai. Gak iso nyantai aku ki aku dredeg sale. Oh dredeg we. Lah ya Bro ya Allah. Dredeg cek merinding lho Bang. Aku cek gumene kok iso tega ya wong-wong ya. Soalnya ini jemaah posisi bedek-bedek wayang wong jemaahan lho. Ya jemaahan iki aku langsung jumatan bareng iki. Tapi mau jari digoro rumah sakit tapi emang langsung numpak mobil lurah ya. Iya, langsung. Makanya sing nyerahno ning lurah ribut bro aku gak wani bro gak tega bro aku bro. Ya Allah. Kok mentolo man wong tak kaya ngono lho. Ngono iki gak mikir apa ya ibaratnya cara aku tapi awek dhewe duit disalahno apa rambut ya? Ya ora, dhewe niate nulung lho. Nulung. Kudune wong sing wong tuwek mau marek dhewe ra kenal lho ya lho. Lah marek terus wonge wedi rum layu kok. Rumule cire. Mule ra romae kok. Paling wong kengke bareng anu ki lho apa, Beng? Apa? Nganu pariwi lho. Ngusungi apa? Wineh pariwi. Krungu nangis terus melayu. Kan pasti jemah-jemah dipikirkan nek apa wong tuwek ngene kan pikirkan demit to mesti. Gak dipastekno sik. Serem bro, aku redek kok. Pol aku jemerindil iki lho keringetan iki lho. Muga-muga endang masone gak ketemu wong tuane, gak ketemu asli wong tuane asli. Yo dirawat wong tuwa sambung lah sing sayang bener-bener sayang karo bener-bener sayang bro. Edok bro tadi bro ya Allah. Edok wae koyo ngono lho. Wis muga-muga salah gue gak urusan polisi bu, aku dina urusan polisi. Jadi dikira-kira kayak dia nyulik, Bud? Iya, dikira dia nyulik, gak malahan. Tapi gak Dwi kan masih ngomong apa, Pak Lurah atau apa. Iya, video ini juga enak, video ini susunya tak video, Bro. Jadi, os dia yang udah, saya orang ngomong banyak ngomong es lah, ngomong mat, orang es lah di Dwi. Aku di Dwi, oh iya, aku di Dwi, ayo. Aduh. Bro tak gue mat bro. Oke bro. Moga-moga ketemu orang tuane, misalnya gak ketemu wong tuane asli, moga-moga oleh wong tua sing iso ngopeni sing sanggup ngopeni membahagiakan, membesarkan sampai dia sukses bro. Mohon doa-doanya bro. Bagi eksklusif kan bro. Aku sih redep. Wis bro ngene bro vlog hari ini pokoknya. Dungo dindungo dukung terus YouTube Rekenor Jo tanpa terkecuali bro ya. Berkah barokah, selamat dunia akhirat, amin amin ya rabbal alamin. Sekian bro, sekian sekian sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok, pikir ngerti mat berpanik ya? Iya, enak kok. Kok panik? Bro ya. Wassalam. Kondi. Wis pikir ora roh iki wis ndredeg aku sih. Iye to. Ana opo sing ngene sampean? Mikir aja Jawa wis wingko wong wis oleh kabar dhewe wingko. Mare turu. Wis ngene bro ya. Model 5 tek klik. Oh aku udah kayak lemah ngono ya. kayak lemah lho. Aku udah iso ngireng apik ngono ya. Kayak gelek sono. Kayak gelek sono. Iya iki. Pas jam 12 lho, Beng. Ayo. Wis dolane, Bro ya. Dene nek apa to kok iso malah
wis gak roh iki gas gak perlu diomong but aja but bahaya but. Mari penasaran ae kowe. Penasaran kok ndelok vlogku. Ndelok vlogku wae. Ya wes. Ora iki iso koyo apa jadi? Ene sono. Ene sono. Wajare nober kok ngorok sampe ngono lho. Ndek bingune aku no. Nober lo malah arti panganulo. Lah ya sampe teko apa kantor desa anu lho, bersari lho, krungu enak ngorok. Lho Pak motor turu iki ya. Aku. Masuk. Iya lho. Wis bro ya, wassalam bro, Jumatan bro.